Iku lho. Cara kendaraan ngoten niku niki supire bagi. Alah niki poke. Poke nggih. Nek sopir niku senes niki. Sopir iki mangke teng Krentek. Oh, ngoten nggih. Nah nek Ya Krentek lah sopir. Nah saged tiyang kajenge Murniati ngoten niku kedah pripun, Mbah? Murniati nggih pathokane tengah wong niku wedhekne. Mboten miyar-miyur, aja wedi karo tangga, aja wedi karo bojo, aja wedi karo anak, aja wedi karo sapa ae, wedi karo Allah kowe. Iku. Lah kowe ora kon muni Allah dadak kok wedine gak dikeki karo tangga. Guling. Apa? Iki lho, wong rata-rata ngono. Karo bolone wedine gak dibolo. Wes coba nek mati ra tak salati wae, nek gak ora aku wedi gak didoni Allah. Lha iki piye ngono iki? Ya aja ngono. Allah ya Allah. Didekno ngono ae. Kowe guling, Allah kok tinggal. Abot bulu, abot tangga tak rusak to. Ya aja ngono. Dipamane ngono. Pikirane iki di apa ku jenenge ditata iki. Mbah, nek aku dhewe gak tak kei lho wae nek gak martaku ya aku wong padha wong iku rasa digugung. Sing penting yakin kalau Allah nggih, Mbah. Mbah lah nek diwastani lungguhing urip ngraga sukma niku napa penjelasane Mbah Kari? Nek lungguhe urip sing diarani mraga sukma niku bolak-balik napa to? Ngeten niku sampean di montor ya gak mbok akoni. Dibuju wis gak mbok akoni. Anak gak mbok akoni. Iki karek sukmami mbok gawa ning ndi, nglayang mbok ning ndi iki jenenge Raga Sukma. Lah ning kono ora iso nuntun. Pikiran Raga Sukma ngoten niku sampean delok sakniki wong ngomong niku kudu didelok lho. Tapi kudu didelok. Ojo kuwi omongan-omongan sing kira-kira iki sing ora enek apa kuwi dirunduk ora dilacak angel ngoten niku biasae niku omongane napa niku jenenge bangsa goe ngoten niku. Nek omongane wong sing iman niku enten siji pathokane penuntun. Mun genah mun ngomongne nek bayi lahir tetep kawah penuntun. Sebelum bayi kawah dhisik niku jenenge penuntun. Ngantek sampean urip ning alam dunya tetep ora iso pisah karo jenenge air. Niku contone. Tapi nek enten omongan sing kira-kira ngoten niku ora karang bongkot pucuke niku biasae ngoten niku nggene teng ngoten niku. Supaya. Wong asline genah. Wong niku nek pun eling mantep atine pun yakin genah bener-bener. Wong niku napa niku duwe keyakinan berbobot ning gone Allah. Penak asline 24 jam berturut-turut niku genah. Pol genah. Carane, Mbah, pripun, Mbah? Carane nyandak niki Allah. Nggih. Niki Allah. Urip-urip iki Allah. Kabeh Allah soal semua kuwi hak Allah. Delok plek Allah. Wah to. Teng mriku niku nggih. Dadi sing diarani omongan 24 jam berturut-turut nyebut nama Allah apa sing mbok cekel aja mbok sampean iki ndekku iki olehku iki kayaku iki aja muni yo. Semua itu paringane Allah ya Allah. Tapi sing bener omongane ora paringan, sing bener ya kabeh ku hak Allah ngawak dhewe mung jalani kok. Nek paringno atok piye? Nek cara dioleh-oleh lho nggih, ngomong niki nek dioleh-oleh sing darani ngoten niku nggih. Niku ora karepe wong paringan. Kaya awake ngweki bature ngoten. Rore kan ngoten to. Tapi sing bener omongane berbobote nggih sedaya hak Allah. Mereka kuncine napa pathokane nggih niku wae kok bolan-bali sing iso berjari iso nilakani kejawi Allah. Mboten enten liyane. Pun genah ta. Mbah, maknane sifate Gusti
dumunung ing manungsa niku pripun Mbah penjelasane? Nek sipate Gusti dumunungane manungsa niku wau niku saking mesteng ngaten. Nek sipate Gusti dununge teng manungsa niku wau rak namung ngeten to. Dienekno dingge wadah dadi karepe antarane Gusti. Jadi kok sampean ngenten iki pamane ngomong ngoten niku pamane. Niku sampean niku ngomong iki pundi to? Sampean moro-moro isane nggih ngomong. Karena napa? Sampean niku hanya menjalani bolak-balik nggih niku pahake. Dadi niku mlaku rene nggih, pethoke nggih niki, mlaku mriki, pethoke nggih mriki. Mulane Gusti sipate napa niku jenenge ndamel sifat kanggene menungso denekne menungso niku ora mun kula omong ngarep wae. Mulane Gusti ndamel wujud jenengan kuwi enten karep. Ngoten. Cara sampean ya nggih ngeten iki korek iki kok digawe ngene iki nek karep lah karepe iki ge ngurung niki digawe tutupi. Lah iki kok digawe ngene iki ben gak mlese ben renyah-renyah ben kasar. Iki kan enten karep. Nggih. Lah niki lho. Niku nek jenenge sing tangkerne niku wae ngene teng karepe Gusti niku. Mbah, janjane tiyang mati ngoten niku dispundi to, Mbah? Tiyang mati nggih. Nek tiyang mati niku lek kula mbersapi ngoten-ngoten niku kok ngeten. Wong mati niku dispundi ya. Nek mergi ngeten to. Kula ngrungokno sing wis memahami jarene iso ndelok alam kubur. Sing jere wis iso ndelok ngene niku nek dipelajari saking napa niku lingkaran mati niku wau kok kaya gak cocok iki gak cocoke ngene mati antarane urip niku nek dirasake niku nggih padha mawon. Kok saged, Mbah? Mati kali urip niku sami. Ngene tegese iki. Nggih. Sampan urip iki ora ora sangkan parane urip iki. Urip ku apa ya awite. Lah nek iso mati niki piye ya? Apane ya sing dikurangi? Kok iso mati? Dan niku rak padha to jenenge. Nggih. Dadi urip niki nggih mboten semerep arek urip ngene nggih mboten enten kok. Mboten saged dirasakne niku. Moro-moro nggih urip terus cerita ngene muga urip niku wau. Lah sakbare urip mati. Ning kono ora iso muni moh. Ora iso dijaluk. Lha niku lho. Jajal sakniki sampean urip. Saiki ndang muni aku mau urip nunggu mati buka nderek. Niku lho. Kula wis tani padha kok ngoten niku. Mulane niku cara diathuk-athuk ning ngoten niku wau. Mulane lha nggih niku sing diarani keyakinan bahwa bener-bener kabeh iku bae apa jare Allah. Menungso kuwi ora iso apa-apa. Niku. Mergo menungso kuwi ora roh bongkot pucuke urip antarane pati mang. Sing nentokne Allah. Aku njaluk urip 50 tahun wae nang tak mati geroh. Ora sampe 50 dadak mati. Lha iya. Lah niku lho. Mbah, nah kadang wonten tiyang niku nek nate ngalami mati suri, Mbah. Kadang contohnya ngeten, piyambake niku kan sakit. Nggih. Kadang mboten sadar nggih. Ngantos 5 jam, ngantos sedinten, tapi
balik urip malih ngoten niku. Lah ngoten niku pripun, Mbah? Lah nggih Nikmati niku suri nggih ngoten padha niku. kalih sampean saksune tenguk-tenguk ngadeg rono balik rene ngoten niku. Napa nggih wong to ngoten niku. Karepe wong napa karepe sinten niku? Lah nggih karepe Allah to niku. Nggih. Lho. Tapi tiang mati suri niku wau. Nah, nggih. Niku kangge padha kalih sing klomong niki wau. Padha sing ubak bab pecate nyawa kalih tekane niku tetep rahasiane Allah niku. Nek wong mau mboten saged. Mentok. Kaitan pokok bidul pokok kulon gak iso. Niku. Jadi sing dimaksud kaya tentang kematian atau uripe manusa niku wau tergantung teng rasane Allah niku. Allah nentokno niku nek bab niku. Lah sing manusa niki sing dimaksud nganti teng ngene pola akale manusa niku lah sing kula maksud niku manggone namung entene namung karep antarane yakin niku beda-bedane teng mriku. Mbah nah proses niku lho Mbah medali roh saking raga nggih Mbah. Saged manunggaling kawula Gusti wonten niku pripun Mbah prosesé Mbah? Lah prosese nggih niku wau to, penuntun niku air putih niku dol sampeyan tingali mawon. Nggih pripun Mbah niku Mbah? Lah niku anenge wong weninge pikir nggih teng mriku niku pun genah to niku. Niku nek kecilik mawon ketok. Niku kan meresap. Contoh sakniki nggih sing diarani napa niku penuntun awak dhewe wong urip niku wau. Gelas iki kurang rapet piye to? Ditembus dhek nggih tembus to. Tapi nek kur lamake menungso apa ya iso. Nembus ngoten niku. Tapi nek tuntunane awak dhewe saged. Mulane kula sampean iki iso dadi muncule ilmu karang, ilmu dadak bengek gurune nggih teng mriku niku. Lha wong bakal kowe nembus gunung jeblus, watu jeblus, ndi jeblus. Lho, akhir-akhire napa dadi menungso kula sampean iso ngarang. Gawe niki kan dikarang dhisik. Kok gak lagi dadi lagi diarani mboten.